Murwakala bumi minak sopal lanugi pagelaran wayang kulit padat ing titi menika kawiwitan. Para bapak ibu sagunging para tamu ingkang winantu bagya mulya ing ari kalenggahan ingkang prasaja anyarengi Ambalwarsa Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 866 ing dalu menika pagelaran wayang kulit padat kepareng mundhut lampahan Nayarana jumeneng nata ingkang menika kula tansah ngaturaken sugeng kamirsani ngantos paripurnaning pagelaran. Matur uninga dhumateng warga masyarakat Trenggalek ingkang boten saged kamirsani wonten ing pandhapi agung Manggala Praja Nugraha, monggo panjenengan sami saged kamirsani lumantar streaming TV Kominfo Trenggalek. Sugeng Ambalwarsa Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 866 mugi Trenggalek jero tancepi dhuwur kukuse adoh kuncarane Jaya Jayagung Mandraguna Trenggalek Jayati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
podo sumingkiro ing talenging jala ni Ha
nangis kati angin pang sempal kaprapal selo selo kaplosat satu lumayu mengungsi kagiat kalpudo kang joko joko bumi jeleng wut jeleng iblis lanak lungguh podo cik-cikan Hong Dede Hong Dede kala ludra manik raja dewaku kudha kala Kresna iki wonten pengetika ingkang kadhawuh sinun Prabu Yudha kala Kresna petik swan mono ngarsane ingsun iki mundi tau pripun paduka jeung sinuhun Prabu Yudha Kala Kresna sowan kula ngabiyantor wonten ngarsanipun paduka winantu ing karaharjan kula amung saged ngaturaken sembah sungkem pangapekti mugi kunjuk dumateng padha paduka Sang Prabu Yudha Kala Kresna Pak Tompo kowe ngaturke bekti tak tompo rawat pangestuku tanpa nono iki ngestaken dawuh Kurawala nanggen kula nampi dawuhipun paduka jeng sinuwun. Takak, nggih kula dawuh sinuwun. Belong, ya saya tuan. Wah. Suwe ora ngundang jeneng sira. Oh nggih, lan jenengan niku sibuk mawon, nggih. Ya. Kula niku sakploke mangsa pandemi niku nggih kendel mawon teng griya. Sowan kok sowan wonten kasonipun jeng paduka sinuwun wah kula medal niku mboten nate kala-kala kula niku lek medal wonten lebet sinuwun dadi namung wonten griya pandemi saya juga begitu bos saya tidak berani keluar rumah takut ada huru hara lho niku wah om ya rame niku niku yang namanya apa itu? Pandemi. Nah. Tadi kowe ngerti perkara kowe. Aja to. Nggih sinuwun iki jagat mriku sedaya ketawan paglebuk kados ngeten. Yen pancen kabeh ku ya teko titi mangsane ning kowe ora usah nyuntak rasa panggresah panggresula. Jagat kuwi nyokro manggilingan. Ono bungah, ono susah, ono loro, ono waras. Kalau mongso menungso sok nandang kamulyan, kalau mongso menungso yo sok nandang kacintrakan tompo wae. Kanti lego ing dodo, lalu go kudu tetep nindakake apa kang dadi dawe poro pangar saring brojo. Iye iye, ulah mundi dawe pun padu gua sinuwun. Kula niki wale mboten dinanti bali ngoten mboten wonten mriki lho. Wong kula niku mudu kita kandalan masker kula niku kentun, kula wasul. Kula wasul. Saniki lho mboten siang mboten dalu niku kathah operasi masker ngoten. Kaya aku lho Kak, dadi wong nggih nyandi-nyandi kuwi selalu mentaati peraturan. Ngono. Dadi awak dhewe iki dadi menungso sing urip ana ing alam donya, urip ana bebrayan agung sing kudu mituhu marang apa kang dadi pernataning adil, apa kang dadi pernataning perintahan, kuwi awake dhewe ya kudu ngetutke ngono. Lah iya aku ya sakjane ya ngono lulung ning ya kepriye meneh wong jenenge lali nek maido wae aku. Ngertilah aku saya tuwek iki saya dangling. Wonten dawuh sinuni bali kula sak kadang. Nggih. Tumuli paring dawuh sinuhun. Ya. Tokok bilung nggih wonten dawuh. Siap, Bos. Kowe ngerti rikaling niki negara
ana ing Dwara Kawesti ya Dwarawati iki ngancik jaman kencana nanging aku durung rumangsa jangkep anggonku pinangka pranataning praja Dwara Kawesti kene yen durung klakon anggarma marang salah swijining widodari sekedhe kurang sawiji. Kowe ngerti dhewe kadigdayane Yudha Kalakresna jagat tanpa tanding. Oh, sapa sing wani marang jeneng ingsun? Mboten wonten sing wantun kalian paduka niku. Jenengan sampun ratu kundang sak donya. Sekti Pandra Guna jenenganku. Aja lamak kok para menungsa dewa mawon ireng kalih panjenengan niku. Mula kang saka kuwi kok rumangsa urung genep uripku yen aku durung anggarwa marang widodari. Dadakake garwa Prames Marinata pinangka tetimbangan anggonku jumen nata ing negara Dwara Kawestri kene. Mula rikalenggan iki ora ana loro, telu widodari sing tak karepake kejaba ya mung siji ora ana liya ya Hyang Betari Suprapa. Bah, aku yen ngerti kasulistyane Suprapa kuwi. Umpama tumrum ngarcapada ngono, wong lanang kuwi roh kasulistyane kuwi mesti mati ngadeg. Saking ayune. Hooh. Jagat tanpa tanding. Mula mung siji kuwi kekarepku, dina samengko hayuh, aku derekno munggah kahyangan. Kowe disi ana lagu Patih Kuda Kalakresna. Matur ngarsane pukulun sang Hyang Jagat Girata. Yen dikeparengake Suprapa bakal tak garwa dadi garwaku ana ing negara Dwara Kawestri. Iki ngestaken dawuh bidhalipun. Ora usah sesuk-sesuk. Mumpung iki becik dinane ora ketang sambung obor colok litang budha dina iki. Nggih ngestaken dawuh. Nggih kula sinuwun ngestaken dawuh. Kula nggih semanten ugi sinuwun ngestaken dawuh. Sang Patih Sikra Anata Baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak kumregut swarane binarung krapyak watang agate kumelar ngebai Thank you.
Yai. Yo. Thank you.
apa, Pak? Kuwi ngono jenenge gelang alit, Dok. Ngaturke salam. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi bejo kemayangan banget kok, Mak. Lire kepiye? Kabeh kuwi ora kena dijaluk, kabeh kuwi ora kena diingati kok, Dok. Ngono. Lakon kuwi adile dilakoni ngono wae sik dilakone karo kurbaning Gusti kang karya jagat ya sing gawe urip Allah Subhanahu wa taala. Iya. Ora beda bengi iki, Nduk. Ngono. Prasasat ketiban daru awake dhewe katuran gelar wayang kulit najan to ora sewengi nutuk sedalu natas, Nduk, ning diringkes dadi padat. Ngono iya. Dalam rangka awak mula ngerti dhewe. Mahargya hari jadi Trenggalek ingkang kaping 826. 826. Mongko anggone margya ing ri kalengen iki mligine taun 2020 iki seje saka padatan. Lire kepriye, Mak? Lho. Kok lire kepriye to? Awake kuwi anggone ngecakake adicara apa wae kuwi mung sarwa winates mergo anane saka Guru Hara utawa pegebluk Mayangkara ing saindenging jagat sing diarani kaprahe mono pandemi coronavirus 2019. COVID-19. Mula nganti tekan sayahene penyakit kuwi ora kena dibasmi. Ora kena, Mak, kuwi jenenge ora ketok. Perang yen mungsuh padha senjatane ya ketok, nek lek mungsuh bangsa ngono kuwi ora ketok. Ungel. Angel to. Iya, Mula najan to kaya ngene, ora ngurangi pekormatan anggone mengeti hari jadi Kabupaten Trenggalek kaping 826, Nduk. Ngono ya. Iki ya tetep di upacara kanthi jangkep. Jangkep, Mak. Ya jangkep najan to kabeh kuwi sarwa winates merko kahanan. Ya, tetep awake dhewe nganggo sing diarani protokol kesehatan anjuran saka pamarentah. Ngono ya. Merko piye kabeh kuwi awake dhewe kudu manut apa peraturan kang wis ginaris. Ngono, Mak. Mula iki ya dijangkepi kabeh wae wit suwan para luhur ziarah kubur marang para pangarsa-pangarsa kepungkur Kanjeng Bupati Tlatah Trenggalek. Uga jamasan pusaka kirab pusaka uga tetep dianakake. Ora beda bengi iki mbok mligine kuwi sejatine bengi iki kanggo penutup adicara rangkaian hari jadi Trenggalek kaping 826 ya kuwi Murwakala. Diruwat. Sing diruwat apane? Siji, sabet sapon wewengkon pendopo Trenggalek. Loro, ya kuwi panjenenganipun pangarsa Kabupaten Trenggalek ingkang winating pakurmatan panjenipun Bobo Haji Muhammad Nur Arifin sekalian garwa miwah sagotrah brayat agung kang mangarsani pinangka pusaraning adil ana ing tlatah Trenggalek. Ngono. Forkopimda Pak Dandim, Pak Kapolres, Pak Kajari, kepala pengadilan wis kabeh wae sak mangsor nganti ana ing tlatah Karang Pradesan wigine sumrambah ana ing tlatah Trenggalek. Mula ing kene, Nduk, dianakane adicara Murwakala kuwi mbok menawa ana ulu raja ulu getih cinilung balong tinumpuk ancak sujen glondong pengareng-areng muga-muga icala suker sakite godha coba rencane karya seger kuwarasane muga-muga Trenggalek kuwi tansah jero tancepe dhuwur kukuse adoh kuncarane. Allahumma jumbuh kelan kekudangane para sepuh biyen Trenggalek kuwi duweni moto sing teko saiki sik manjing ana ing pribadiku, Nduk. Apa? Ya kuwi Trenggalek diarani Jaya Wijayagung Mandraguna, Trenggalek Jayanti. Dadi Trenggalek iki sejatine papan panggone wong sing sekti Mandraguna biyen. Mula biyen slogane Trenggalek, motone Trenggalek kuwi nate Jaya Wijayagung Mandraguna, Trenggalek Jayanti. Ngono. Juga kelawan tunggale Jualita Praja Karana. Kuwi sing digawe logo Trenggalek, Nduk. Cemerlang karena rakyat. Memang kabeh kuwi seneng kuyung samat sinaladan kok, Nduk. Antarane
ratu karo kawula, antara bupati karo kawula kuwi pada sineng kuyung. Samat sinanadan daya dinayan bangun Trenggalek supaya Trenggalek kuwi bisa makmur, maju, masyarakatnya sehat, masyarakatnya makmur, orang-orang kang kacintrangan, ngetrapake program-program kang wis dicakake dening pemerintah. Utamane sing lagi booming di kalangan iki Trenggalek nduk dadi sorotaning Nuswantara ya iku sing diarani program Gertak. Luar biasa, tepuk tangan untuk Trenggalek. Trenggalek iki tenan nduk, kanthi program Gertak kuwi ya. Kuwi bisa ngentasake para-para kang sekeng. Mbok rondo sing ora mlebu ana data DTKS. Data DTKS ya apa? Data terpadu kemiskinan lho, kesejahteraan sosial. Lek biyen diarani BDT basis data terpadu, saiki diarani data terpadu kesejahteraan sosial. Kuwi manggone ana Kemensos. Kala mangsa ana sing urung kejaring ana kono, ning uripe kuwi sarwa kacingkrangan. Ya kuwi liwat program Gertak kuwi Trenggalek bisa murakabi kanggo ngentasake. Poro-poro kang nandang kecilikan kuwi umpamane arep lairne kuwi ora ndek duwe terus ora mlebu pur ora mlebu ana ing basis data terpadu Kemensos nduk kuwi bisa diusulake lewat Gertak. Najan to kuwi kudu ana persyaratane kang gumantrok. Wo ngono. Syukur mak muga-muga iki tetep lanjut nganti besok bisa kanggo murakabi marang masyarakat Trenggalek kabeh. Mula kang saka kuwi nduk jroning ana pandemi iki awake dhewe mligine kabeh masyarakat utamane ya kudu tetep semangat. Mari kita bangkit dari keterpurukan nduk. Ngono. Anane pageblok iki ndadekke motivasi awake dhewe. Sepisan paling ora awake iki diwarai resikan. Nyanti-nyanti kudu wijik. Heeh. Nggawa hand sanitizer. Sing biyane ora tau gawe masker saiki malih mas maskeran. Jaga jarak. Sing baku awake dhewe kudu resikan to. Kuwi segi positife. Mula ayo bangkit pelaku usaha ya kudu bangkit. Ngecakake usahane jumbuh lawan pernatan perintah sing wis didhawuhake. Pelaku jasa produksi, hiburan lan sak piturute kuwi ayo padha gumregah beradaptasi karo sing diarani COVID-19 sing saiki urung ana usadane. Wo, usada kuwi apa? Tamba. Ya muga-muga mak awake dhewe melu ndedonga, melu ndedonga mang purbaning Gusti kang kawasa. Muga-muga kintang kalis ing memala lelakon kang ala katuta Banyumili Barat Lesus kang becik kuwato dadi tuntunan Allahumma. Amin. Ngono nduk jane bengi iki, intine murwakala. Ngono ya. Ning kejaba murwakala dianakake pakliran padat bengi iki nduk, awake dhewe uga diparengake ya kuwi panjenengane Mas Abahe Topan keparang rawuh kene katimbalan dening panjenengane Bapak Kanjeng Bupati Trenggalek nduk supaya nderek ngregengake swasana bengi iki najan to awake dhewe sarwa winates wayangane ning Abahe Topan katimbalan marak suwanana ing Pendopo Agung Manggala Praja Nugraha kene nduk ngono ya. Iki sadurunge awake dhewe ngaturake lagon nyuwun panjenengane Abah Topan supados marak wonten ing ngarsanipun para-para ingkang pinici. Ya, niki nyuwun nipun serampat menika. Nggih. Oh,
abahe diteropongi. Lagi to. Niku asteronot abahe. Asteronot. Oke. Aku tahu ngono ku, tahu digawe ngono lali aku ngiduju sing kok bali nang raimu. Bali. Lali gak tak buka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Urip. Napa ni sing urip? Wis 6 wulan agak iki aku. Alhamdulillah. Sami ya bae. Kulo niki awet April nganti Oktober ini. Ternyata nggih, ternyata Pak Bupati, Pak Kapolres, Pak Dandim COVID-19 itu tidak membunuh organ tubuh tok. Organ tunggal terbunuh. Penyanyi tunggal terbunuh. Dalang tunggal, dagelan tunggal sikat yo. Nemulan. Makanya nek enten tiyang takon, sehat Pak Topan? Salah. Kuat Pak Topan. Kuat nganggur nemulan kaya aku. Ya alhamdulillah nggih. Nggih, alhamdulillah. Siki nuwun sewu sipate gak mboten hura-hura. Nggih. Niki sipate syukur karo meneladani masyarakat sing padha nonton liwat YouTube. Oh, ternyata protokol kesehatannya tetap dijaga. Ning menghilangkan COVID-19 ya ora mung trimo berubah tok ya tetep. Nggih pancen ya sulit sekali. Sulit, tapi sing jelas ati kudu seneng, bahagia. Lah, nggih. Niku obat sing pertama. Nggih. Kedua nggih nyawang sinden-sinden iki. Lah, sing kedua. Nene sing ketiga. Sing ketiga nggih. Pan gratis kok. Iya. Atase ora e. Anu nun sewu niki acarane napa ta? Ah niki anu sejatinipun ngatu Mas Topan niki abahe Nurwakala. Oh, ngruwat. Pan ruwat. Nun sewu kula tak takon iki dadi dulur-dulur ben ruh sing perlu diruwati apa ngoten. Napa wae sing Nurwakala niku sejatine niku sampun sejarahe Tiyang Jawi kawit kala kepengker. Sepisan pancen ingkang diruwat niku sing diarani Sabet Sapon. Sabet Sapon wewengkon Cepuren. Oh, papan Cempuri. Nggih, ditarik. Niku pisan. Sing kalih niku tumrap pribadine menungsa. Nggih, niku anak siji sing diarani Untang Anting niku nggih diruwat. Anak siji lanang Untang Anting diruwat. Nah, terus anak loro niku sing diarani Dono Dini lanang wedok diruwat. Loro wedok kabeh kembang sepasang diruwat. Loro lanang kabeh sing diarani uger-uger lawang diruwat. Telu sing diarani Sendang Kapit Panturunan lanang di tengah wedoke loro diruwat. Niki berarti jenengan arep oleh job ngruwat meneh iki. Wah, jenengane kok jan kaya dewa. Lah putrane Pak Dandim niku Sendang Kapit Panjuran. Wah ngaten nggih. Nggih, ndang diruwat man Pak Dandim. Putrine wong ten tengah. Wonten tengah. Lah nggih. Bah ngono wangel wong di anak ya. Nggih. Pak Bupati iki tau welu wedok kabeh diruwat. Dereng niku mengke lek gangsal estri sedaya naminipun Pendhawi niku nggih diruwat. Sekawan estri sedaya naminipun Sarimpi nggih diruwat. Papat lanang kabeh saromba nggih diruwat nganti Pandhawa 7 lanang kabeh diruwat. Lah tangga kula ni 12 sing wedok kabeh. Wah. Wis iki niku mboten mlebu dokumentasi lek. Nek nun sewu utang. Pripun nggih? Nek an mantu gelut kali moro tua ngoten apa nggih. Wah niku diruwat kowe. Asli niku diruwat. Nggih ndelok persoalane aja anggere. Persoalane piye pripun? Aja anggere diruwat. Niki nun sewu kula dhewe. Jenengan dhewe. Enten critane napa sebabe kula wani kali moro tua ning ngeten lho. Bojoku nak meteng. Nah. Terus nyidam. Nyidame nyidam welut. Wah. Ngoten lho. Bareng nyidam welut wong kula niki wong bengi pun mantun melek Joko Kampung. Ampling isuk ini disambati bojo golek welut. Kula wangsulan gah. Welute tukokne bojo kula nawesu. Lah mara tuwa niku terus teng arep kula kali ngomong. Jaluki wong wedok welut ora entos. Mara tuwa budal. Budal golek welut. Dereng suwe kebatin ya mara tuwa kaya ngono. Kula akhire nggih melok budal. Budal. Pas teng gawaleng ketemu ngoten niku. Ning lalak waduk ngoten mriku mara tuwa papakan. Wawune pun nesu pun cewedhek alon-alon enten cope welut sarange welut sarange welut niku bareng ngerti ngoten kula nyemplung sawah biung lah kok marata nggih melok buar biung welut sitok damel luber-luberan cuat-cuat bareng keri-keri kula cowo kecek ngoten niki tak kok marata bengok ah culno ora iki welutku ngoten kok culne recul niku kaget lho iki mantu kurang nang mantun ngoten terus welute kecul nih, kecewekel malih.
Wis para to kleng gremeng. Apa ora krasa iki welut ku karo welut iki. Kok mikir padha-padha ora ono sungute ya aku ya ora ngoten. Manten ngoten. Nah, kula nyekel buntute mara to nyekel ndase. Welut diotot-otot nggih pangestune welute bosok. Ora sida tingene Mbak Bojo niki. Mboten pun, tapi ngoten nggih mboten napa-napa nggih. Lek niku mboten, tamtune mboten diruwat. Lek niku masalah sepele. Kula kinten lek gelut niku perkawis napa sing ngapa. Nggih, ngantos sakniki mara tuwa mati mboten anu pun wis ta riyaya niku nggih, mboten kula jaluki sepura. Mboten kula salami nggih para welut niku. Gara-gara welut niku nggih. Nggih, mboten kula salami lek nyalami piye wong wis dikubur. Ya nggih welut welut. Salam rahmat salam. Nggih. Apa tuh Pak? Matur nuwun sangat. Nggih. Ngasih kok. Ngiras pantes mahargya niki. Nggih. Hari jadi Kadipaten Trenggalek kaping 826. 826. Nek ditotal 8 karo 2 10. 10 karo 6 16 gunggung klumpuke 7. 7 kuwi siji pimpinan Trenggalek oleh 7 pitulungane Gusti Allah. Amin. Nek damel 7 tujuane muga-muga Pak Bupati tercapai. Amin. Susuk. Pitu. Wong susuk. Ayo. Kak, aku arep ngitung-ngitung bayaran kok angel. Pitu niku susuke pinten? Nek cukup 10 cukup pitu 3 ya wis 300 ora apa-apa lah. Apa-apa. Nek masa pandemi niku wis apik to. Nggih, pokoke asal warga ki ya nun sewu kanca-kanca seniman daerah Malang protes kapan-kapan. Nggih, kula jawab, pokoke kuwi gelem tata lan tertib insyaallah. Soale vaksin yang paling mujarab itu adalah vaksin asal mematuhi protokol kesehatan. Nggih, pancen iki sing paring pancen jitu niku nggih niku. Lah iki nek mangan piye wong iki? Apa to Pan? Lalu niki dipun pinangani kalian waranggono nenem cacahe tapi mang pirsani niku. Tapi niki anu kenalan oleh niki. Ngeten niki nggih. Niki pun enten watese sing tiga mriko bagiane jenengan sing tiga mriki bagiane dalang niku sajen niki. Diamput yuk sing enom-enom dipilih tuwek-tuwek kene aku. Tuwek musuhe ya tuwek lho. Ya ora iso ya tuwek musuh enom nek tuwek musuh tuwek ya iso keturun tenan lho. Iya, iya. Lah tuwek musuh tuwek lek turun kurang kok siji ngetut malah dut sik urip ngono malah wis. Ingkang mriki asmane sinten? Astami kersane. Nih lho Pak Bupati kapan niki aman dalang ora. Orang anu isi kiai enak. Aku nek diarani dalang lokal ngoten jane loro ati kula. Ya sing bener aja dalang lokal kene ae. Sing bener ya dalang di putra daerah. Lah, soalnya nek lokal-lokal wong sak Pak Dandim mestine di Ponorogo. Saiki dadi apa? Dadi Dandim lokal ngono apa ya enak. Ponorogo. Lah iki Dandim lokal. Kapolres lokal. Ya yes, daerah ngono. Nggih, daerah. Nggih, Ketua Pepadi. Nggih, nek diajukan dalang lokal mawon pun ngoten daerah. Putra daerah. Nah, kadang-kadang nggih sing nanggap ning gregetno. Piwon. Nek larang ngono nanggap wong liya nek dhuwit didik nyeluk kancane dhewe ngoten nggih. Lah niku hak prerogatif kok. Ngene iki. Ngene iki sing dadi persoalan. Heeh. Tentune kanca kula nek nang dhuwaklan sing larang-larang. Larang-larang. Nek aku ne ini mah teko Pak Bupati aku teko ngono ngene. Piwon. Sing nanggap kuwi sapa? Kok ngoten pun kudu mulih mang lho. Lagi kadang keringetan orang apa-apa ya hancur. Asmane sinten Mbak Dik? Nggih, ditepangaken kula Rindi. Dislobokne nek ora apa-apa, Mbak. Nah. Ngeten. Ri Rindiani. Julukane? Cadur. Ayo ayo jenenge Cadok. Ini asli? Kula Jati Prau. Pundi? Jati Prau. Oh, Jati Prau. Nggih. Wah, iki pripun iki? Pati niki pomo tebu no umur 2 wulan. Burung dhuwur tapi godhonge kesenggel beret perih. Niki lho. Ros-rosane panjang napa? Dereng jelas. Oh, dereng jelas. Wong sik 2 wulan. 2 wulan. Pomo dicokot ae ya. Sak kulite. Ah, malah berengen. Asmane sinten? Nggih. Nggih, dipetepangaken nami kula Selfie. Supi i Selfie. Oh Selfie. Ngeten lho bae.
Ngeten niko, ndamel HP terus ngeten. Niku sing ngeten niko. Lah nggih. Asline? Asli saking Kampak. Ha nggih, gawan dalang niku. Oh, wabar, Bapak Sinden Putra Daerah. Putra Daerah. Niki momo tebu umur petang wulan. Petang wulan niki. Ya mek disawang tok. Sawang tok. Mergo sing akeh glugute. Nggih. Disenggol gawandel. Ya Allah. Dereng metu kembangnya nggih. Anu istunggale iki mesti intan iki. Oke, sak derengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuran sugeng dalu apa dalu. Apa topan sugeng dalu Bapak Dalang. Nggih, kalian sugeng dalu. Wis kabeh nduk nang njaba alun-alun kabeh. Sinto ae cukup. Yes, daya ke mawon. Nggih niki kula nderek pitepangan apa? Lha iya no, aku kenal lah wong liya. Wong liya, orang lain. Oh, ngaten nggih. Nggih, nderek pitepangan nami kula Intan Yuliantika saking tatah Gandusari Trenggalek. Nggih, wong mau tebu apati 6 wulan. 6 wulan. Wis metu kembange. Wis metu kembange. Tapi ya glugute gak ono. Loh, lah kok gak ono niku teng pundi? Ya wis meh rontok to. Oh iya, lali aku. Cuma rasane ya anyep. Jenengan mangke nek wasel mboten pinarak ten nggen kula. Lah tebumu sik 6 wulan. Insyaallah, insyaallah. Oh, salam nang Pak Seno ya. Oh nggih, biasane nek mampir nggen kula niku pijet. Oh, sing dipijiti napane? Nggih, nggih, apa ya? Ya welute mah lho. Oh, welo. Ki dalange melo-melo omongnya apa ta wong wis pasrahne aku. Kok bojone. Lah tenan. Lah sing dipijeti apane, Dik? Ngeten. Napa panjenengan nggih pengen ngoten? Wis to gampang aku perkara. Sik abah topane dhisik gen pijet. Nek sing telu niku nggih tebu sing serak karuan ujure. Disenggol spek. Arti is sepuh-sepuh isi gelem nyinaoni kabudayan Jawa ben kena kanggo suri teladani bocah-bocah sing nom mulia. Nggih. Jane masih aku pelawak ya wis pensiun. Cuma aku mikir nek pensiun ya nek pegawai negeri tentara pensiun dibayari, lah aku pensiun sing bayari aku sopo. Dadi masih rada kemeringet greges tetep budal aku tuh. Anu Lik. Nggih, Pun. Saya enggak lek sedaya nggih. Nggih. Putra luar, daerah sedaya. Luar biasa Pak Bupati, putra daerah semua. Jadi ya sinten kang ngene. Ini nggih prei 6 wulan iki. Kliwon. Prei. Nun. Oh, alih profesi. Sindane prei, liyane ora prei. Drep. Oh nggih, drep. Lah gak kerok. Nggih sabar nggih. Wong persoalan iki bukan persoalan negara tok, nani persoalan dunia. Sing penting tetep taat. Nggih. Masang masker, cuci tangan. Tak nate lho, mulo tuwa kula wedok niku kan cuci tangan teng kali. Lho, lah kok ilang to? Sing ical Katut Kelly. Moro Kelly wong iki. Ya Allah. Wong kan jane jare cuci tangan banyu mengalir dhek golek berantas. Oh berarti lagu Popok Beruk Kelly niku cikal bakal ini. Moro tuwa kula niku. Nggih, pilih sinten ingkang kadhawuhan nek sing nom-nom iki mesti ya sune gelang alit. Lah bangsa nika, lek sing sepuh niku ya nek sekae meneng tapi pemesam, mesem. Wis dhuwit tok. Tapi aku nek sanggulan 3 jam dhewe. Sanggule sida bobok. Lah niku. Monggo dipun dawuhi Pak atur panglipur. Lah nggih, atur panglipur marang para sedherek sedaya utaminipun panjenenganipun Kanjeng Bupati ingkang winantun keparuh pakurmatan sedaya forum Kopimda ugi sedaya ingkang rawuh para pinisepuh aji sepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautaman ugi para katang-katang pepadi dewan kesenian sedaya rawuh menika. Alhamdulillah lirik ngregengaken adicara Murwokala. Nggih. Amungkasi hari jadi Trenggalek kaping 861 abae, nggih. Lipur saking sawetawis mboten napa-napa nggih. Nggih. Lah nggih. Abah Topan mang milih niku sinten sing jenengan tujuk? Lah 6 iki ketoke suarane ya apik kabeh kok pilih sitok, sitoke ngresu. Lah apa men 6 iki diumbulno ngono sing mlumah nyanyi ngono piye? Kaya umbul ya. Nyanyi kok mlumah jenengan yo jan. Monggo sing setunggal mawon riyin. Tengah. Sing tengah pundi? Intan? Nduk Intan sing nonong dhewe to? Oh, sing nggih mriku dhewe, manten
niku wau anyar niku model klasik. Oh, model klasik sing mriku piyambak. Nggih, jenenganipun monggo. Sarmini giliran. Bu Sarmini asmanipun. Bu Sarmini karo Bu Sarminto. Niku asli bikinan saking Pule. Oh, Pule. Iya. Nggih. Monggo. Garwanipun namine Sali niku. Sali ya, Sali. Asale saka? Asale saka Telo. Wis guyon ngene iki corona ra wani nyedak. Lek bapake namine niku Walidi. Asine saka tembung wali terus dijejeli seselan li. Dadi bapake niku namine Walidi. Oh, ngoten nggih. Oh, nggih. Mergo tembung wadi diseseli aksara Jawa li. Ah, tangga kula niki dodol mbakku bapake. Nggih. Mboke dodol pitik duwe anak jeneng Kote. Wah, wow, Kote. Mbak aku karo pitik. Niku enten tunggale nggen kula niku. Enten. Mboke jenenge Tukinah. Ibuke jenenge Dulmunge dijenengne Tukidul niku. Lah sing ape mana? Nyaruk mboke kali bapake. Mboke jenenge Tukinah, bapake jenenge Sugelo, ngono meneh Tugel jenenge. Tugelo. Tugelo. Monggo. Nggih, monggo. Ustaz napa ingkang Jawa sing mawa pitutur. Lah, sing kira-kira ana hubungane karo teluh. Lah, teluh ngene iki wabah niki. Teluh nek biyen nek wong arani pagebluk niku teluh. Esuk. Biyen nate dumados niku nalika jaman Erlangga niku calon arang. Nggih, rondo calon arang iki teluhe malah ganas rondo calon arang timbang rondo Pule. Rondo liyane. Nggih, monggo. Nggih. Oh, inggih kasenggan dawuh. Terus niki nyanyine diparingi niki napa dilepas? Dilepas utawa napa? Sawata wis dipun. Nggih, mboten napa. Nggih, nggih. Persane mboten wiwuh. Wiwuh. Disimpan lek aman, pandemi wis bebas, negara Indonesia bebas, niku nek ge manfaat nggo ngelas. Nggih. Mugi ngaturaken guyu panuwun tanpa pami dumateng Dinas Pariwisata dan Kebudayaan ingkang sampun memfasilitasi acara bengi menika. Nggih, niki sesideman. Sesideman. Wo. Nggih. Niku diparingi bawon apa langsung mawon? Mpun ora sang bawon, bawon mboten melu. Bawone angel golekane. Golekane angel. Nggih. Upama mboten niku ngoten bukan. Untuk mboten sing sing nganu klasikan ngoten nggih. Jineman napa napa ngoten pun langgang nggih. Mangga. Nggih. Menika langsung mawon. Langsung mawon nggih. Ne na na no na no na ne. Sinten kesenek welut ini. Lagi. Weh. Welut niku saat ini mahal apa ya? Oh nggih. Saged damel jambi. Tapi niki niki nggih. Ya terus nggih sesi demenan. Sesi demenan. Sesi demenan. Luwe becek pat Oh.
umuripun abahe? Ketoke ya umur-umurane wis nengahi ning suarane sing kaya tebu mereng wulan. Tebu. Nggih. Urip moga-moga sawetawis kenging damel cagak ungon. Nggih. Nambani kangene awake dhewe abahe. Nggih, sinden. Sinden-sinden senior ngoten niku sedeman cocok. Sing nom-nom iki. Sing nom-nom. Moga sakniki monggo sing senior sakniki junior. Junior. Nggih. Sinten niki? Pilih di antara tiga. Niki wonten WA saking grup PPDI abahe. Persatuan Perangkat Desa Indonesia. Iya, niki saking kocok-kocok grup PPDI niki menghaturkan selamat hari jadi Trenggalek yang ke-826. Nggih. Niki wonten pamundhutipun saking kocok-kocok saking Persatuan Perangkat Desa Indonesia niki lagunipun memanik menika. Utaminipun saking kanca pemerintah Desa Sawahan. Nggih. Nggih, wah niki sedaya mirsani kok niki kanca-kanca PPDI sedaya mirsani live streaming Kominfo Trenggalek. Oh. Mulai ngono ora mung trimo wong Galek tok iki. Wah, nggih. Sak dunya. Sak dunya. Nggih. Sinten ing kadhawuhan? Kadhawuhan nyekar menika. Memanik. Memanik sinten, Nduk Selvi napa Nduk Rindi? Siapa? Siapa? Nggih. Ayo, cah loro duwek. Kene terus kene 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 ngono ya. Memanik memanik penek no timbing kuwi niku ya, Bang. Salah. Sing pundi? Memanik negeri aku berbakti. Jenengane mah luwe parah. Niku nadane diatonis lek kula tasik pentatonis to. Nggih. Bawa, kok mboten usah bawa langsung. Mangga. Nenonano. Kau saking konco-konco, pamulut saking konco-konco, pemerintah desa Sawahan. Monggo, sugeng mirsani, sugeng bidang etaket, lumantar streaming. Saya dapat jambi saya.
kanca-kanca kula ingkang mapan wonten ing organisasi Persatuan Perangkat Desa Indonesia. Nggih. Apa tuh Pan? Nggih. Mriku lagu manik sampun ngaturaken. Sampun cekap pepilih. Nggih. Niki wonten setunggal lagu napa niku? Khusus kanggo ngukui NKRI. Oh, nggih. Empat pilar. Nggih, diaturake sarana kur nggih. Monggo, ayo catetane buka kabeh. Nggih, maka catetane dibuka. Buka, nggih. Pangripane bapak kula wonten ing Karang Pandan. Nggih, bapak mantep sedasono. Mantep. Nggih. Menika nggih pas ulang tahun 31 Agustus Pak mantep ulang tahun. Oh, nggih. Nggih, kula WA ning. Nggih. Ya ora ana sing nanggap wong sing ulang tahun dhek dhewe. Lagi. Lagi. Maka ngapunten aku arep joget ora penak. Arep joget ning kono ketok kaya wong terisolasi. Dikarantina. Dikarantina. Wis tak. Lagi. Ora penak kualat. Jane wonten panggung jembar bae. Niko? Lah, niku panggung jembar. Sari ison kontrol niko lho. Oh, sing mriko to? Lagi. Nggih kali kan nyuci mobil lho ape. Monggo. Lagi. Monggo, 4 pilar. Dados. Nuswantoro menika tansah tetep merdika lahir lan batine. Sing penting tetep jaga Indonesia NKRI harga mati. Oke. Niku. Ngaten nggih. Ketoke nek kedarung-darung kaya saru dinulu. Lah nggih. Buyen kula nggih namung niki mawon mengke nek Pak Bupati kurang anu ya tambah sesuk neh ra apa-apa. Lah nggih. Dene pun wanci Kang Prayogi menika wayangan malih ngoten. Nggih, utuh. Dalange luar kota napa putra daerah? Nggih, putra daerah. Tapi lek lawake niku mengke putra daerah napa luar kota? Kula benjing tak pindah mriki. Oh, nggih. Nggih. Pun matur kare panjenengan Kang Bupati, Kanjeng Bupati. Nggih, Bupati. Matur nuwun nggih. Matur nuwun Pak Bupati. Nggih. Dalam keadaan apapun warga masyarakat Galek tetap menjaga jarak demi musnahnya penyakit yang menakutkan. Oke. Semoga dengan tasakuran hari jadi ini Galek tambah ayem, Galek tambah bodoh sehat. Amin. Nggih, Pak Pilih ngaten, kula nyuwun pamit Pak Bupati, tapi pamit teng hotel
iso ringin. Loh, hotel kula iso ringin niku dadi nek turu ngoten isuk mun keberbekan poe ringin nyeploki kotak-kotak. Tapi nggih kula empat mawon. Nggih untunge poe ringin niku alit-alit. Makane ringin niku simbuling pengayoman. Nggih, pengayoman ben. Ya keraton niku wonten. Muga-muga nawahe tune dulur-dulur ngalek kabeh tercapai, terutama Pak Bupati. Amin. Tetep pinaringan panjang yuswa sing waras keluargane. Amin. Sembadakno karo Gusti Allah sekabeng kekarpane. Nggih jajak jujuk kang dinyongko. Tunjung Bang Trate. Iki urung nyongo wis tunjung Bang Trate niku. Masale kok. Lek gendang bar jenengan kudune. Nggih mboten usah goro-goro berarti kene iki gendang ramu nggih. Nggih. Nggih mboten gendang mangan nek enten sing dipangan. Nggih, ben nggih. Matur suwun sanget menika panjenenganipun. Nggih, sami-sami. Nggih, suking istirahat menika dipun jaga kasaraning diwa. Nggih, lek turu mungkin jaga jarak nggih. Nggih. Ijen nek jaga jarak. Oh, ngoten. Dadi nek jaga ijen jaga jarak karo ambene nek kono aku turu kamar mandi ngono ta. Maksudnya ngagem masker napa mboten? Nduk, lek turu nggih gawe. Soale masker ini sebenarnya tidak hanya kepentingan untuk Covid aja. Lah nggih. Bletuk. Bletuk ora bletuk tok. Terutama KB cukup enggak wis. Masker wis gak meteng. Tenan kuwi. Masker iki wis gak meteng bojoku yo. Nggih maskeran. Bojoku yo gak meteng. Krono maskeran iki. Arep meteng piye wong e minggat. Jaga jarak tenan lho niku. Jaga jarak tenan. Nggih. Monggo kalajengaken nderekaken muga-muga lancar ngantos pungkasaning cariyos taun niku. Amin. Nggih, matur nuwun menika. Anggenipun gocek-gocekan kalian abe tokan niku cekap semanten ngawatawis mergo pagelaran dalu menika pancen nggih sarwi winates kok nduk ingkang kawastanan menika pakliran ringkas toy padat menika kang baku dalu menika lak murwakala mula awake dhewe ayo padha tata-tata anggone ngabekti marang sinuwun sajake sinuwun iki ora ana kraton ana ing dwara kawestri lagi kumplang kabeh munggah kayangan ayo awake dhewe ngayahi jejibaning anggone dadi emban ana ing kraton kene to ayo mak tak derekake di emban ana ing kraton kene to ayo mak tak derekake Sang Mahayogi sang sing semen
kadya putula para panjriting turanggesti rakataking kang toco layu sepe wancine ana barisan yaksa dampyak-dampyak munggah kayangan. Iki barisan yaksa saka endi? Sapa kang dadaranmu kowe? Medangkungan sing dadaranku. Mengatal sing dadaranku. Wajabala saka endi? Kekeseting Ratu Gustiku Prabu Yudha Kalakresna saka negara Dwara Kawestri ya negara Dwarawati. Sejalan karep kautus Ratu Gustiku munggah kawiyangan sowan ngarsane Yang Jagat Kirinata ya kukulun Bathara Guru. Arep apa? Kautus Ratu Gustiku mboyong widodari aran Dewi Surapa. Welah dalah. Mboyong widodari, ya. Dikersakake Ratu Gustiku Prabu Yudha Kalakresna pinangka garwa Prameswari Nata aning negara Dwarawati. Ngerti ya? Aturna marang Ratu Gustimu. Ora ana jamake sing darani yaksa kok nyidam widodari. Iki tak ibaratke kowe padha karo cebol gayuh lintang cecak nguntal mbiak. Mula dina samengko sak durunge tak sirnak kowe kowe bali yo. Kowe latalah. Piye Kang? Trajang wae. Dikanteni Purbawasesa, rawe-rawe rantas Malang-Malang Putung. Dina samengko, ayo sumingkira. Yen pancen kowe ora kena gawe becik, ayo majul garing atimu tak surung dadi tipe neraka ya mani kowe. Thank you.
mundur le. Tak terajangi barisane dewa. Thank you.
Adya para dwara kawestri mungsuh para dewa padha kasoring jurit. Dewa. Aja kirang gumuyu sawise kowe rumangsa menang ya. Tandang ana gridhaku aku bakal jungkeng kawi bawane wak betoro guru tak sungsang bawono balik ojo melayu tibani dung banteng boh tadimu we. Kadang dewa do kak soring curit wah cilaka kuak ketiba ketata batalara. Wah dewa do kasar mungsuhe saka kendi iki wah gojor iki gojor iki blekudu wah iki lek aku ora tumandang gawe iki golek bantuan wis cilaka tayangan dijak-jakan karo para yaksa ya mudhun ana ing Ngartapada ngupati jago kanggo ngundurake mungsuh saka ing negara Dwara Kawestri. Sumber kemuliaan
pena. Jangkoropo duka pun Narayana. Ngene gar. Wis embuh iki jeneng kita repot apa ora? Wis embuh iki jeneng kita kuwi penting apa ora? Wis embuh iki jeneng kita kuwi ngayahi pakaryan apa ora sing baku ing kene aku bakal nyuwun sanjata pitulung marang jeneng kita, Ger. Lho, liripun kados budi pukulun. Padukanipun wujudipun dewa kok badhe nyuwun pitah. Nyuwun pitulung dumateng kula ingkang wujud pitah. Ini ger, ini. Oh coba dewa iki rumang samu kuwi wis luas ari ngono kok. Mula dina iki jeneng kita bakal tak suwun sraya munggah marang kahyangan Suralaya lirik rikalenggan iki Suralaya ketekan mungsuh saka negara Dwarawati. Kang bakal jokeng kawi barane pukulun sang yang Bathara Guru mula ayo dina samangka munggah kaya gara tulungana para dewa wah mangaten pukulun ya dina samangke kula nderek dawuhipun paduka monggo paduka lo derekaken minggah dateng Suralaya ya dina samangka aku tulungana ya nger. Jantrani kula jogan iki pukulun thank you.
tak bacotake laku ku ngobrak-abrik Suraya weh. Iki wangune dudu dewa iki ana bocah kok ireng tungreng. Sapa kowe? Kowe takon karo aku yakso sadurunge aku takon, kowe takon karo aku bakal takon karo kowe. Kowe yakso saka kenti gemprang-gemprang sing barong munggah kayangan Suralaya iki sesembahaning para titah. Kowe gawe geger kowe daretah kae dauru ngobrak-abrik Suralaya apa sing mbok karepake? Mangestoni ratu gustiku bakal mboyong widodari penari Suprabo. Ora dikeparengake dudu jamake yakso kuwi ngayonake widodari. Miturut angger-angger jodoh tali mangsa sing diarani raseksa jodhene raseksi dewa dewi widodara widodari hapsara ya hapsari menungso lumrah titahku ya wanita. Ora ora dipangrengake. Wah, perkara kuwi aku ora urus sing baku dina sampeku aku netuake kewajiban bakal boyong sing dalani Betari Suprabo. Ya, jen pancen kok ngono aku sing bakal dadi palang. Kokop ketemu remuk balungku. Cilik tangane antuk. Asmoro marang risang katira ate ing walatala patih kudha kala Kresna prating lampus kowe sing merjaya kepara nyapa sapa kowe Nalendra Dwara Kawestri Prabu Yudha kala Kresna eh kowe gedhemu cilik dhuwurmu cendhek wani karo yaksa apa sing pok ndelke ora sah kakang ucap sapa kang gawe dauru daratara Suralaya musuhe aku ya narayan weh nyidam trembelo kowe mentas meguru anyar kowe wis waleh karo wohe dami kinukus taun tapake marang moyo mati kowe
janji ora ucat. Wah, kok tak kemah belum kowe. Ah, kuy. Oh. Kosmoro, enget-enget Sang Narayana mentas meguru datang Resi Padmanaba pikanto aji bolo sewu nalika semono si gerang ngeteng aji bolo sewu gedini sak lumbung Bandung hanya ingi marang Prabu Yudha Kalakresna. Yudha Kalakresna, ayo mas padakno Yudha Kalakresna, apa mung kue sing bisa dadi yaksa? Coba mas padakno netramu, waspada nonetramu. Gedine sak klentreng bareng bededeng kok ngluwi aku. Kowe kena pamer karo aku. Mung mbak pameri kaya ngono wae aku ra gumun. Yen pancen gedhi-gedhinan aku gelem je. Waspadakno. Oh!
jarene gelem gedhe mau. Apa dikira aku ora iso gedhe? Aku luwe gedhe saka kowe, lah kene tas ngombe vitamal dek. Ngombe vitamal bisa-bisa besar permanen kaya aku. Bisa COD autobot dikirim. Arep tak jempalekke lampune sundul. Aku nambah 20 meter. Kelakon kokop getihmu kemah kemah balungmu. Hey! Cokro baswa kedawan-dawan lakonku aneng ing Suralaya kene. Thank you.
yaning yaning talaga kati langit mambang tanpa sulamu pamaneka lintang tulya kusumaya sumawur ong ong milaheng mastuna sidam sekaring bawana langgeng kula titah pujangkara ulun narayana gedhe labuh labetmu malang sulayara umum malang jeneng ingsun marang jeneng ulun mula kang saka kuwi jeneng ulun ngaturake gunging panun kang tanpa upami awit jeneng kita Narayana bisa ngundurake mungsuh saka negara Dwara Kawestri saka lelabuhamu marang Suralaya muralikan gagiki jeneng kita ulun paringi bebungah awit saka suka penggalih ingsun ana telu cacahe bebungah kang bakal tak paringake marang jeneng kita kulub jeneng kita ulun paringi nugroho wujud siji busana kanalindran kang angka loro titian wujud roto Kyai Jaladara lan jeneng kita ulun pasrai negara Dwarawati jeneng kita jumenengo mernoto projo aneng kono meninggih dobu kulun awet saking pangastinipun pukulun kula saged nyerahaken angkara murka ingkang angganggu dumateng Suralaya menika sedaya bunga saking paduka pungulun sangyang jagat ginoto hampun kula tapi kanthi bingahing penggalih iya mula dina sampeka inggal tampan ana wujud busana kalalindran ger tawus ngagem busana kanalindran mula enggal tumuruna marang Arcapada mligi negara Dwarawati ya Dwara Kawestri negara kuwi jeneng kita kang dadi ratune mula hayo enggal jeneng kita tumurun ngundang marang para sepuh pinisepuh jeneng kita ana ing negara Dwarawati mun inggih dinten sak mangke kula kepareng nyuwun pamit kula ngaturaken ing panutawi pangestu paduka kang kula suwun kula nyang jagat dinoto miwah kula narata maya nyager lengutuk ati-ati
lelo linali soyo katrio trias moro marang risang katira ate kembal satu lito lai adoro gula gus pikantuk kamu yaning urip ana ing donya wujud nugraha peparinging dewa ndara kula narayana kok apa jolali lho apa diweling mau sadurunge penutupan Kanjeng Bupati nyuwun lagu Bung Karno Putra Fajar ngono ya ana bebungahe ha ana bebungahe lah mosok kandhani kok lho lah iya tatur kene ya jenengan nuwun sewu nggih rene kula wau wonten gara-gara mboten kebagian lagu niki kula tak nuwun lagu setunggal mawon niki lagune Kur apa pamundutanipun Kanjeng Bupati Muhammad Nur Arifin apa Bung Karno Putra Fajar dibawani wetek nopo ora dibawani aku jan cocok kok pancen yo kalimpot iki mau iya yo aturke yo iki ngiras pantes kanggo Maharja Ndara Narayana wis sinengkake aluhur diwisuda dadi jumeneng nata ana ning negara Dwarawati dadi ratu ya mangga bawa ora bawa piye kok kok ngapa kowe aja nyawang amplop ae ayo gak lirik ae lumantar sapa kowe bapak kepala dinas pariwisata oh Pak Nyoto bapak pundenmu dhewe pria jine iki jan luar biasa kandhane yo ngabehi tegese kabeh iki multi talenta ya Putra Fajar ya bawane kakung Putra Fajar membuke ora ngono aja kredoni Papadangeng negeri Karatika mustikeng Nuswantara Atre ya pe loh aja kok walik jeneng kuwi petuk. Lah ya piye tak jupuk ngarepe. Apik ya, Truk. Ya ngono lho. Sing cetha. Lah kok malah apa kowe mau? Truk ya apik. Weh, aja kaya ngono. Iki nek endi? Pendhapa Manggala Praja Nugraha. Kawitan iki yasane panjenenganipun Yang Mangundirana pertama. Ngono. Ya. Tatulada sawatine ler urap jroning sirong mangga abahe topan minggah wis kowe olehmu ngengkel wis kondur wis turu mau wis bali karo aku wis turu kok ya kusuma rumeng pra dewi satrio tipjo werya sireh
kita cegah sumengah bengkok uko kapati bangkit marasuti dalange kate truk ayo lah piye kok dalange galek ja mre marati kaning bangsa Bung Karno Futa Fajar ya lagune mangga Gusmi Bukan mau pulang atau
Karno. Iya, Bung Karno kok iya ah. Pancen Bung Karno kuwi bapak proklamator kang presiden kang kapisan uga ingkang ngripta Pancasila, nduduk ngrembakake budayane luhur Pancasila. Iya, ah sing dadi saiki falsafah hidup sak nuswantara saka daya pamikire Bung Karno. Ngono iya. Awake dhewe le sinau melacak jejak spiritual Pancasila Bung Karno. Wah, aduh banget pisan ya. Rusuhi teko ngendi-ngendi awit saka panjenengane meguru ana ing Yang Mangun Taruna karo panjenengane Hos Cokro Aminoto biyen diwejang perkara urip ya kuwi Pancasila. Nganti diwedharake pinaka falsafah Pancasila tumrap pribadi lan uga Pancasila tumrap negara Kesatuan Republik Indonesia. Lah iya. Mula dipepetri kanthi lagu, dipepetri kanthi rahmat salam. Muga-muga panjenengane kuwi kang wis cinandhe ngayat jinempana ing angin kuwi tansah mangga kabejan jati padang gilang gumilang tanpa wayangan. Amin. Ya. Niki sampun lempak sedaya para kwini sepuh para kadang werda kadang taruna sedaya mapan wonten Dwarawati. Iya Kakang Semar, mula dina samengko wis bunga hatiku parandene Kakang Narayana wis pikantuk kanugrahan agung wujud negara Dwarawati saiki jumeneng ratu aneng kene. Oh nggih. Wah, aku ya melu marem ya iki. Aku melu marem. Saka pituduhing dewa jeneng sira mapan aneng kene. Kuwi ditengeri kanthi jejuluk Nalendragung Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, aku ya melu marem. Mula dina samengko kabeh padha bungah. Jliteng kakangku wis pikantuk kanugrahan wujud negara. Muga-muga angkonku menata praja dadi pusaraning adil ana negara Dwarawati iki disengkuyung dening para kawula. Angkonmu merantasi kabeh angkonmu momong paring pengayoman marang kawula kuwi tansah becik. Disuyuti kawulamu sak negara Dwarawati. Besok ora ana sang bakal mbeda marang kowe, rido marang kowe, ora ana sing jungkeng kawibawanu. Anggonmu dadi ratu ana ing negara Dwarawati. Oh, iya yayi. Koko Prabu saha yayi Prabu Kunto. Ngaturaken gung panuwun kang tanpa pami awit dinten sak mangke kula sampun ini sudah jumenengoto aneng negari Dwarawati. Awet saking menika sedaya menapa ingkang sampun dipunengan paringaken dewa menika kula tampi. Kula nyuwun sabiyantunipun saha ego partikel doa saha pangestu mugi-mugi anggen kula pinangka dados pusaring adil menata praja Dwarawati menika saged lestari widodari ing sambikala. Tinebehna saka fitnah ala, tinebehna saka curigala, tinebehna saka tumindak ala, penggawe ala, brandal kedua padha minggat, kecu padha keplayu. Kula dira semengko aku bakal menata Dwarawati iki kanthi becik. Bakal ngentasake para-para kang nandang sekeng. Tak niati wis mantep aku mapan ana Dwarawati kene, muga-muga kabeh mau dijalbahi dening dewa. Nggih. Kula nggih ngaturaken panuwun tanpa upami. Dene pamongan kula mriku sedaya sampun pikantuk kanugrahan. Awit tak menika dinten samangke monggo sami ucap syukur dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking dayanipun kodrat ndara kula pun Narayana sakpun pikantuk kalungguhan agung wujud damar keprabon Dwarawati. Monggo dipun sesuwun lakon kang ala katuto banyu mili barat lesus kang becik wato dadi tuntunan. Jaya Wijayagung Mandra Guna Trenggalek Jayanti Suradira Dayaning kang rarat Suh Brasta dening tekaping ulah Darmastuti.